Pelorwojo ora tau kepok singgol karo wong. Dereng tau ngeten iki. Alah gampil. Carane pasrah kula mawon. Ibarate wong dol tinuku, kula dadi blantik. Ngono maklar. Pun sampean mendelien, medarin. Mungkin kula undang mriki nantun. Denayu Kuntari. Dilamperan kula. Yo, menika Kanjeng Putra. Putraku. Menik-menik kaya golekan sa. Denayu. Apa Jabra? Sampeyan ngerti kabar napa? Kabar pisan aku durung krungu kabar apa-apa. Lho. Pripun to sampeyan iku? Kertosana geger gembel-ewer-ewer. Perang ageng ingkang garwa Raganata majeng piyambak wonten ing peperangan. Emane ingkang garwa Kajaja Pusaka pejah teng medan logo. Kowe saiki ora duwe bapak, Nduk. Bapak ya. Mila kula mriki kejawi paring kabar, kula niku sakake kalih sampeyan. Wong wedok niku swarga nuntut neraka mboten katut. Kula niku anggere ana randha ngeten iki kula melu pikiran. Kula sakake mergo wong dadi randha niku lara. Lara kabeh randha niku. Apik mawon digunem tangga apa meleh elek niku randha. Ana duda kesuwen ora kopen, randha kesuwen ora kajen nak nggih. Perkara ingkang garwa sampun seda, tegese mati nggih pun. Sampeyan nangis ora bakal garwane gesang malih. Mikir sampeyan dadi randha sakake putrane niki lho. Golekke bapak meleh. Ya kok gampang temen kowe mokongan. Kowe iki lagi wae ngandhake yen garwaku kang pati. Kok terus kon golek ganti? Lho mumpung sampean tesih nom tesih ayu. Pengen sampean kesuwen dadi randha selak elek, ora ana sing mayoni. Sampeyan niku pripun? Wis ora ono sing mayoni ora apa-apa. Nggih, ning sakake niku lho mboten duwe bapak. Golekno bapak, Nduk. Joko tiange. Apa? Joko purun ngepek randha. Ana Joko sing arep leles randaku. Randha sak anake purun. Sapa kowe pamane Jabra? Pengen beso? Entosi. Lah iki. Dagangan. Ayo dagangan masuk. Lihat dalah. Sapi ya maaf dagangane. Ingkang mundhut garwa sampean. iki Pelorwojo. Ya Pelorwojo. Gedhe dhuwur gagah pideksa, petingane brengose kandel. Sampeyan lho, wis bojo ngeten iki, brengos kandel, sampeyan mesti senengen nglangeni. Ya kok iso seneng nglangeni? Lho, diambung brengos ngeten iki seminggu isih kering. Nggih. Nggih bapak anyar. Nggih. Pun kula tembungke ana kantun ditandangi mawon. Sang Pokutari. Yai Pelorwojo. Boten badhe kula bali. Kersa kang mbok kula pundhut garwa. Yai Pelorwojo. Senajan to kowe iki luwih enom luwih bagus luwih gagah karo bakal waku. Nanging ora segampang kuwi aku terus gelem nampa karo kowe. Niki. Nini. Aturane kumut ben nampa pamanmu Pelorwojo. Boten kok lho Mamat jenengan menika lho mangkene Kanjeng Rama menika dereng kondur kok jenengan badhe mbeter kok Kanjeng Ibu lho Mamat. Kula nyuwun wangsulan purun napa boten? Ora. Yai Pelorwojo aku ora sagut. Boten purun. Ora. Boten purun.
Nyuwun pangapunten menawi kula sampun wani nyepalani dumateng panjenengan awit panjenengan sampun mutha-mutha kalian Kanjeng Ibu Kuntari. Panjenengan badhe tumindak menapa, Pak? Aku tresno Ibu Kuntari. Panjenengan tresno kalian Kanjeng Ibu? Iya. Paman Palawaju, Purnomo, menawi panjenengan katalupen kula pengin ngemetaken kalian panjenengan. Panjenengan kalian Kanjeng Rama Raganata menika memitra. Menapa to tegesipun memitra? Bantu binantu maksinamatan. Nanging panjenengan badhe tega mentala mrawasa kalian Kanjeng Ibu Kuntari. Paman Palawaju, Purnomo, kula nyuwun kados sanget dumateng panjenengan, Pak. Ampun lajengaken panjenengan badhe tresnani kalian Kanjeng Ibu. Rungokke tembungku, Purnomo. Nangis samili ketik. Aku ora bakal mandeg. Malah arta prawasa Ibu Kuntari. Palawaju. Legermu manungsa. Nanging watak lan tumindak ora bedane karo kewan kang sikil paman. Nek pancen kebacut arep tresnani kalian Kanjeng Ibu. Ya. Ning kene ana kepalang. Sapa? Ya aku Purnomo sing dadi kepalang. Bocah kuwi sore nantang kelem. Prajurit. Yo. Najan tawa dia balamu kaya kehilangan. Nanging Purnomo ora miris ngadepi karo ajar.
Bocah wingi sore wis wani kurang ajar. Purnomo dipun Sesuk tak bol karo. Ayo. ngeten iki gara-gara sampean dadi wong iku medhit. Mbok sing lomo sithik. Mung barang duwe bothok sak tome kok dijaluk gak oleh. Kok kaya kalong ngono. Kok ora aku sing dadi wedok ora tak dum-dumno. Cilik gedhe tuwa nom sing buta tak wehi. Ayo sampean. Nek nganti sampean puguh, sampean kelangan Purnomo, kowe kelangan blur. Ye, sampean. Ayo. Dereng nombrane. Tetep ora gelem. Lino kelangan anak. Ayo. Ampun Purnomo. Kaya nyuntek gabah kok sake dienekno. Kula tak sing wene apa-apa nggih. Prajurit! Mohon perhatian. Purnomo nampa hukuman gantung. Bar melu negeri Tambar. Kono pojok. Roso iki. Ketambahan anggota. Ngene pajakne. 20.000. Satarian. Jenengan iki. Belok bayaran 20.000. Nggih. Oke, tak bayar kontan. Oke. Ngono bobo. Hitungan siji. Tali ditarik sithik tok ae. Tarik sithik piye, Jek? Nah, oke. Ditarik sithik. Srit. Purnomo ben rejet. Hitungan loro. Tali ditarik rondok kenceng sithik. Purnomo ben nangis. Hitungan telu. Telu. Kok loro terus? Telu. Angele tak telu. Woi telu. Tahu? Telu. Tarik ditalik. Kulune kejiret tampar pedhot ndase kentil. Rong pulau. Cair. Engko nek ning ngisor kok saiki. Sampeyan aja guyu lho, anggota niku. Yo. 20. Yo. Iki keluarga Kertosana didamel ngene. Karepmu piye, Jam? Roh kono to, galke kehukuman, ben nangis guguk nyawang putrane gantung. Raja Wajrawara loro kono. Oke, siap, Bos.
kowe milik Martisara. Aja garwaku lan putraku. Aku wae siksanen. Yo kowe unduane. Mergo kowe wani lan kowe lor bojo. Kowe lor bojo kok dilawan. Rene. Ono. Kowe iki kandhanane ya. Pielengno dulure ngeyel. Nenekane rekoso. Maune bupati dihukum, maune sugih dadi miskin. Uripmu iki lho susah saiki. Sesuk tak jalukno bantuan kami kuwo sumbangan beras. Usak manuk tok. Toyo sisan kok. Apa? Kami kok sapa? Sandian. Kami kok sandian ku sapa? Angin lho mongane. Ngene. Wong kowe iki keluarga susah. Kowe kepengin seneng ta ora? Pengen guyu? Ana tontonan lucu? Tontonan opo? Alah, ora usah bayar gratis. Lucu. Lucu. Pengen ora roh, mending guyu ngiklik-ngiklik kowe. Tontonan aku tak perlu. Mbok delok saiki ta kapan? Saiki. Kok dak iya. Kowe milik Martisara. Aja anakku Purnomo sing kok nggo sasaran cukup aku. Rungokke ro. Siji moko siji kabeh keluargamu. Agak tumpes tapes kang tanpa tilas. Beres. Ngene. Ayo kene. Ayo. Wong kawane kok iso kandhanane angel. Ini iki dara dirasakno. Purnomo gulune wis ditalani tampar. Sayang karo putra, tresno karo anak, nek tresno karo Purnomo sawang aja kedep. Ayo sawang tonton. Aja piye. Aja banget-banget pun nyiksa karo anakku Purnomo. Siksanen aku wae. Aku siksa. Lha meneh Purnomo digantung. Mati kowe kelangan Purnomo. Aja digantung Purnomo. Aja. Aja. Ana syarate. Syarate Dodok. Dodok. Menangan Pak Bon. Purnomo ora digantung. Syarate piye? Nggih, sing kesel pijeti. Nah ora ngene ora nyaras gelem pijeti aku cah iki. Kapoke kapan? Wis dul. Entah. Masane iku tok. Senengen nek iku tok, enakan. Jono meneh. Biru suwe mok kok sapa? Kae garwa. Bojo, iki seneng. Yo tresno. Nek iki seneng, bojo pegat. Nek wis mbok pegat dadi rondo, randane pasrahno pelor bojo, Purnomo slamet ora sida digantung. Enak to. Dadi Purnomo uang saka gantungan. Lah, Garwaku tak pegat. ha, Dadi rondo tak pasrahno karo pelor bojo. bener. Anjir, wajingane iblis dadi lanang. Loh. Wis ngene kok wani ngidoni wong meneh. Mbok pegat ta ora bojomu? Ora bakal. Siji. Cukup semene aja digantung anak. Ya ora kepengin digantung bojomu pasrah. Loro. Siap lho. Aku wae gantung. Tetep puguh. Purnomo mati, Purnomo ilang kowe puguh. Bengi iki aku dadi malaikat tukang jabut nyawa. Kowe pengen ro malaikate? Aku Purnomo aja digantung. Malaikat riem iku roh ta ora kowe malaikat iku. Prajurit! Telu!
nyawan. Siji moko siji. Bakal ilang kabeh prakamu. Apa meneh Purnomo wis dadi korban. Keturunan mati ing madrake Marti Sorwan. Siapa iki? Boten nemokaken rasa. Yo, Cakargo putrine sareng-sareng dilebetke Pakunjaran dipun seksa Patrick! Melu mau kita penjara. Aja bangun ngarep, Pak. Belakang. Gurine kakak. Kakak. Kak Beati, gurine. Nggih, Purnomo kok diliki mati ta urung? Nggih. Diliki. Mati ta urung? Weh, Rene. Piye wis mati? Wis pecah. Kowe asine malah pinter iki. Iso basa wis pecah. Nek kowe yo modar kowe iku. Nggih, aduh. Wis mati tenan. Rene. Rene. Wis durung lawu ta ora? Awur kakak terus. Apa melu seneng kok ya Le ya. Kowe tak kandhani. Nggih. Neng kok wedok-wedok lho. Aja kandhani. Oh, boten. Iku nek mbok kandhani mundhak aku disen-isen. Oh, nggih. Paham? Asline. Nggih. Aku iku nek ana wong mati wedi. Ayo, jet-jeti. Kono. Kono. Kok masih begitu? Ya, sing kaget iki melok kaget. Leset kula. Kak, aja nakal, Kak, ngono. Aku iku nek ana wong mati wedi. Bapak mati tak tinggal delok tayo. Ben aku ora wedi. Nggih. Datang iki engko. Buat sing adoh. Golekno kuburan kawak. Nggih. Gowo ning kuburan cering. Nggih. Ladu. Nggih. Pendem sing jero. Pirang meter? 9,5. Menak orang jero nang njungkul medeni wong. Ngoten. Gowo. Iki lho gowo. Kowe wedi. Aku nek mati wedi jebule. Lho. Gelorong perkara. Bener. Jadi wakil ratu, cara kula lho. Boten usah nganggo Patisara. Dadi dhewe ngira kesel laran-laran dhewe. Perkara seneng wong wadon ra kelakon. Gambel weneng wong tuwa mawon kula golekno sing nom. Ono Perawan ning ajeng tunangan. Jenenge Pramuni, putrane Dongkol Patih Anggareksa. Iya. Iku ajeng pisanan kaya Raganata. Le tunangan kon bubarno, Pramuni disuwun ora oleh kepruki. Yen kaya ngono tekake papan kene. Dongkol Patih. Ngoten. Yo, Sing dawuh. Wis, wis, ya wis.
anane. Kono Jan. Sampeyan kula jak mriki ngeten iki, sampeyan pun ngerti karepe. Ya aduh ya aku sate yo Matekno wong. karepe kok sate. Angger padha ene ae. Ditimbali Ndoro Pelorwojo. Ya Surabaya. Aduh, kupinge konslet. Nganti pajar mboten kekethuk niki. Gudeg. Nake jramrang. Ningali kupinge iki. Amit. Ya bang bayi wis tuwa ora patek open awak. Kuping kok larang tok ngene lho. Yo. Nek esuk larane disaponi, larane diobong. Kupinge ben resik ala yo. Ngeten gak sae. Ya. Alah. Ingkang setunggal Amit iki. Ya. Iki yo rada apik resik. Waduh. Alah, yo. Iki mau sing masang sapa baute malah kekencengan. Kekencengan iki tak kendungane. Kula jajale. Konen jramrang. Tes. Aus. Halo. Pun sakit dijak omongan iki pun. Dongkol pati onggur. Dawa di malan andamati pati. Pitakon kuang sulon. Apa bener Pramuni kuwi anak? Bener. Jabrang. Lho. Irin. Ampun kula perkara wong iki. Tak balik. Kamle. Jawab. Apa bener Pramuni kuwi anak? Salah. Jabrang. Mengerian. Arep golekno perkara wong ae. Kula sing nakoni. Yi. Sampeyan niku rak kagungan anak wadon jenenge Pramuni to? Ora. Pramuni niku putrane sampeyan to? Dudu. Lah Pramuni anake sapa? Anak bojoku. Kok tak foto sisat kok. Lho, ngeten iki mlete. Pancen Pramuni kuwi anak. Rungok. Pramu. Pramu. Walanda yang kata sana. Alah, dia lebih aku coba. Mboten pireng kabar sampean. Kabar. Lho, Kertasana bubuh, Raganata bupati sak garwane mapan Pakunjaran. Putrane lanang sing jenenge Purnomo mati digantung. Kewirangan pripun? Ya aku lah sido mantu. Sampean tetep sido mantu. Apa iso lah? Nanging ngantene lanang ganti. Yo. Ngantene lanang dudu Wirabesuma. Ngantene lanang ganti Pelorwojo. Ayo pangapunten ya. Iya lah anakku gelem. Anakku ora gelem. Anak hospital. Gelem ora gelem kudu gelem. Kok nganti ora entuk? Balik. Ayo. Patron anak. Nggih. Ayo balik. Dibeco. Kudu gelem. Badan gelem. Kudu Kudu gelem. gelem. Nganti macam-macam dugangi lorong desa. Ya, Bali. ya. Mun banget. Ya, ngono. Ayo. Ya balik. Ayo tak balik. Iya yo. Omahe manggon pirang dalane. Dur. Jadi dulu kan nom. Lho dalane yo manggi. Rono terus engko ngalor tekan Bud Malang. Ya. Bud Malang minggu
Pati Sulaya